wong cilik rakaya raja bisa mangan wae aku wis trima nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin satenane pengen kondo Pringe garing mbok apusi awakku yo nganti garing laras kodong gedang sing tak gagas saiki wis ra kelingan tiba dewasan melu nandur tresno aku aku pancen wong sing tunu asara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati iki isih duwe rasa tresno kaya tumrape manungsa aku pancen wong cilik ra kaya raja bisa mangan wae aku